Nah, panjenengan sing biasane salat duha ning donya niki baik di rumah maupun pada waktu bepergian, meni-meni kok oleh undangan. Hei, saya semai duha, mlebu, mlebu swarga dengan selamat dan damai. Monggo, wih. Baris. Wah, gotok. Jamaah Senenan masal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa aswajihi wa dzurriyyatihi wa baitil kum al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaos malih niki wau Mbah Yai absen malih. Mugi-mugi pinaringan kesehatan. Injing wau wonten medali. Dados beliau niku kathah kegiatan, tapi alhamdulillah kita niki selalu dipun upayakan. Insyaallah mugi-mugi akan datang saged rawuh. Kitab Wasiatul Mustofa halaman 7. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali, he Ali, alaika netepono sira bi sholatid duha kelawan sholat duha, fis safari ing dalam lelungan, wal hadhari lan ing omah. Fa innahu mongko setuhune kelakuan, illa kana tatkolone ana apa yaumul qiyamati ing dalam dino kiamat, iku yunadi undang-undang sapa munadin wong kang ngundang, min fauqi syarafil jannah saking dhuwure wong-wong ing dhuwure wuwunge swarga, min fauqi syarafil jannah saking dhuwure wuwunge swarga, iku aina endi alladzina utawi wong-wong kanu kang ana sapa alladzina iku yusalluna padha salat sapa alladzina adduha ing duha. Niki panjenengan sedaya niki monggo dipun anjuraken salat duha di rumah atau pada waktu kesah diupayakan nggih minimal kali rakaat, sebab salat duha niku lho benjing-benjing wonten dinten kiamat nggih. Ono suara sing undang-undang ndelei wong sing salat duha ndukure wuwunge swarga. Mbah ya apa wuwunge swarga, endi wong sing biasane salat duha?
wong-wong sing biasane salat duha, ayo nglumpuk, mlebu. Gotok. Sing gak tau salat duha niku nggih gak katut. Tapi kula panjenengan sedaya niku biasane salat duha niku pendak ana butuh tok. Gak duwe duwit salat duha. Nggih ya. Garapan sepi salat duha. Tunggalane maca waki. Biasane ten pondok niku mantun salat subuh berjamaah niku salat napa maos wakian. Lari pondok niku biasane saben kirimane telat maca wakian. Mantun kirimane dugi wakiae. Nah. Pendak butuhne tok. Mulane kena apa sih kula panjenengan sore niku susah terus cilik terus ndonga terus. Nek jenengan dienakno akeh lalini. Kowe iki potongane nek enak mesti lali, wis tak susahno terus ae. Gak duwe duit, kok mesti elek. Ya Allah, astagfirullah. Mulane jenengan niku nek dituruti umpamane ya Allah jeneng pangi rezeki kata umpamanya dituruti lu yakin gak benar lagi oke okay. Wong kula niku sudah menitani sing budal ngaji ku rata-rata niku duit kata beo nggih ya budal pengajian itu numpak dikrolet panganane kepopil tau soleh uti-uti modal kau no bonajes alpan tu kau no ne alpan bonajes ibu nak yang tampol pun. Dan ini maksud salat Tuhan itu di mana tempat tegese di rumah ataupun waktu kesah lungo do benjing-benjing cek katut disebut udhulu pada mlebu sira kabeh ngono e unine. Udhulu padha mlebu sira kabeh mimba biduha saking lawange duha tibake ten swarga niku ana lawang duha pintu duha. Oh iku kanggo khusus bisalamin aminin kelawan selamat tur aman mlebu. Nggih, nggih Pak Lek, nggih. Ngono. Wis kono. Ngono. Iku sing biasane duha. Jalukane oh masyaallah salat duha niku jaluke wis pokoke enak tok. Allahumma in kana rizquna fis sama fa'azinhu. Umpami rejeki kula ten langit jenaduk napa o malaikat. Ana pokone. Wa in kana rizquna fil ardi fa'akhrijhu. Menawi rejeki kula niku ten lebeti bumi jenan tok napa o malaikat. Wa in kana ba'idan faqrimhu. Menawi rejeki kula niku adoh jenan cidhek napa o malaikat. Wis pokoke ana poke gak apa-apa. Wa in kana haraman fatahiru. Menawi rejeki kula ana sing boten tepak. Kula niki boten semrap napa malih kula niki oleh sangu. Aji kono-kono disangoni mosok takon iki rejeki ngentit napa enggak nggih ya iki apa wis pokoke dilebokno ngene oh nggih matur suwun lah gak tau tumen nggih masih diundang ngaji kono sing disukono iku duwe temen ya duwe temen ajene maksude duwe sing oleh bener napa boten lah boten semerap wa ing kan haraman fatahiru menawi boten tepak jenan perisai di wa ing kan qalilan fakasiru menawi kedin jenan katakan boten lha niki wis pokoke enak tok tapi gak nyambut gawe kan gak nyambut gawe gak sekus bagus mai Tuhan lho ya gak ngono. Nek dawe Mbah Yai Anwar Mansur jenengan nek kepingin sukses, kepingin eco
niki ono ijazai solawat Jibril. Sing saat niki lagi viral, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Mbek nangis nangis. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Niki solawat Jibril. Napa kok salat salat Jibril, malaikat Jibril niku salat dateng Kanjeng Nabi nggih niku lafate. La ijazah menika saking Mbah Yemah Gus Ali Lirboyo. Niki diwaos ping 1000. Pendina niku ping 1000. Oh mboten dangu sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad ping 1000. Tapi pun ngeten sallallahu ala Muhammad ping 1000. Jene senyatet ya apa? Wis pokoke kula ping 1000. Maksude diwaca kabeh 1000 ngoten. Niku ana rejeki tapi nggih nyambut gawe. Nggih nyambut gawe deker-deker. Ga iso terus gak nyambut gawe mosok iso nganu trebek ngono kan. Ya usaha niku wonten lahir ana batin. Kepingin sehat ya nang rumah sakit. Sing mek nyehat no sing maras no. Gusti Allah dudu wak dokter. Kita usaha lahir batin. Dan panjenengan sing biasane salat duha ning donya niki baik di rumah maupun pada waktu bepergian, meni-meni ku oleh undangan. Hei, sing semai duha mlebu, mlebu swarga dengan selamat dan damai. Monggo, wih, bagus. Wah, gudug, jamaah senenan masal. Alhamdulillah, kula tingani sing jamaah senenan ku wakas-akas. Cuman wis budal kabeh. Maksudnya sampun kapundhut ngoten. Lah muga-muga amal sedaya niku dipun terami kalian Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosane dipun ngapunten. Mati niku sak wayah-wayah. Tunggile niku lumajang mong kita dongaaken nggih sing korban kapundhut niku sing korban sing kok baik ingkang kapundhut maupun yang ditinggalkan niku lebih-lebih yang ditinggalkan niki sabar gitu. Sing kapundhut dosane dipun ngapunten. Niku jare niku wis latihan. Wis latihan. Wis latihan bebene ana sak wayah-wayah mledhos jare ini. Tempat titik kumpulnya wis hafal ketepal. Iku ngene-ngene. Tapi yo catatane gak ngono, masih hafal mosok nganu ngerti wayah iki. Kadhe gak dikandani dhisik, iki kate nganu, ayo latihan dhisik mosok ngono. Meneng-meneng. Wis kupu kabeh kate mlahi nanti. Kak nggo sepeda, oh gak iso. Nggo wedhus gak iso. Omahe mosok diusung gak iso budal. Ya Allah, nek wis kados ngoten niku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita niki bakal balik. Bakal balik nang Gusti Allah. Omahe ditinggal, kabeh ditinggal sing digawa amali. Nggih ngeten niki asline niki ndeleki sangune mati. Ndeleki sangune mati mboten ndeleki aku wae, ketepaan ana soto ana aku wae. Ketepaan. Nek pas gak ana niku aku kepin mulia no temen kulo siap no 100. Biasanya sing teko wake kulo siapi 100 sing teko 1000. Ya Allah kan. Wah kurang ake keng. Temen ya kudu anu 1000 ni kan sing teko. Wa ma pa'asalan ora ngutus sinten Allah Gusti Allah min nabiyin saking nabi illa kejaba amaro perintah sinten Allah bisolatin amarohu perintah sinten Allah ing nabi bisolatin kelawan sholat bisolatin duha kelawan sholat duha. Gusti Allah niku sampun ngutus dateng nabi supados ngaturaken mengenai sholat duha. Berarti niki
sunnah muakkadah, sunnah yang hampir wajib. Niki wonten kiai sing boten nate ninggal sholat duha. Niki ceritane Gus Ipul, Kiai Fawaid Situbondo. Ten pundi mawon sholat duha Kiai Fawaid, dadi koyo-koyo wajib. Dawe Gus Ipul, mantan wagub sing nate mriki niku nggih. Mantan wagub. Nek sing sunnah ae lho iso nglakoni ngono iku apa maneh wajib. Sing sunnah lho iso nglakoni gak bolong, gak tau mboten nglakoni, mesti nglakoni apa maneh sing wajib. Lah niki beliau niku ten pundi mawon selalu tidak lupa salat duha. Kaya wong dungkuali, wong senenan gak tahu gak sholat duha, mesti bolong. Mesti bolong sampean dhewe lho sing sing bolong. Sing sholat ya sing mesti sholat, sing gak ya tetep gak. Ngene tok mendi ya pas eling sholat, nek pas eling. Nek gak eling ya gak sholat. Ternyata ilinge ambek gak akeh. Nek ngono bendino semaput. Pun nggih, mugi-mugi wonten guna lan manfaate. Kita dongakan beliau selalu pinaringan kesehatan, umur panjang. Niki yuswanipun nggih. Menapa sampun sepuh mugi-mugi sehat. Alhamdulillah senenan niki sampun 19 tahun. Mulai 2002 berarti beliau ngaos wonten punika panggenan niku mulai 2002 niki sampun sing budal pun kata sing generasi baru niku belum ada niki generasi baru niki jamaah baru sing pun rumien niku sampun berangkat mugi-mugi sedaya niki berangkate husnul khotimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rizukna ilman nafi'a wa amalan salihan makbula wa waladan salihan rizqan wasi'an mubarakan halan thayyiban. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillah wa al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.